Sunuk moyo winayo sepi sumempon telenging kalbu wilahing wilahing nam astu namas idam emas tumring jagat kawruh Nusrantandha kawisaning busana sono sinawungan langan wilapa estu masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katila tetila tulat mring palasdying praja winur situng mupama parang srojiti ing jaman purwa winar taming loto manggung tekapasaning wita Orengging perambang kang matumpa-tumpa trengkang dinama-dama panggung sang murwing kota anenggih negari pundi ningkay padidasa Purwa eka wulan sejati luwih dasa 10 Purwa araning kawitan senajan to kathah para kawula kang sinangga marang pratiwi kasungan ing Akabukasa kinabit ing samudra pintra umpat dinagari sewu tanantuk sadasa satustan bisa ngaturaken kalih anenggih ing kinarupa rakaning carita yuk purwaning kondo kang apantes kinaru berbuka murciting kawi ora kaya deging negari Ngastina ya Grajahaya ya sinebat kraton Liman Benawi ya kraton Uru Janggala mula bukane dumadi kraton wujude watu sak gajah ingkang dumunung wonten ing sangisoring kayu ing asmapane wonten sak pinggiring kali Gangga kang amurwani babat wana amurwani jemenenata ajul Prabu Dahyaka kang ing kono sak surute Prabu Dahyaka nurunaken Prabu Gajendramukha Prabu Gajendramukha nurunaken Prabu Hestimurti nurunaken Prabu Puru nurunaken Prabu Kuru nurunaken Prabu Sentanuraja nganti tungkeng jaman samangke lamun negari Ngastina 7 turunan parandene Mas sing keding lamun agung panguwasane ageng pangaribawani ayom nayakane ayem kawulane agung panguwasani kayata datan luntur nganti kathah prajatu manca negari kang samya manungkul tanpa krana ginebaging panca ring pengangkah amung arsang ngudi marang sawabing negari angudi marang sawabing kang tetinggal negara nganti kaloka kondang lamun Raja Ngastina sijining ratu Bubalaraja raja kang menang marintah lan ngereh marang para ratu ageng pangaribawani ora ngomongake para ratu manca praja sarajan tokat kawula cilik kathah kang samya kinyut kalincut
katuju prana marang kautamaning negari Ngastina. Satemah kathah para kawula kang sami brungkat nyempul boyongan sakluwarga ninggal marang bumi Wutah Gedhi rela dadi warga negara Ngastina. Pramila nurasaya sekedhik kawula Ngastina lan isa wimbuh kathah ibarat papan wiyar dinulu katon rupak awis kokeng para kawula. Ayong nayakani saiki lamun Tanayaka Praja Ngastina datan bentenaken marang kawula cilik rinangkul ing kono sami sahib saewu kapti ing pangangkah anggayuh marang tata raharjaning negari mulyaning praja. Kang rumangsa dadi nayaka datan ingkang muwani merkang saka paugeran. Kang rumangsa dadi kawula datan ingkang muwani nerak sangka anggraning praja. Ayem kawulane candraning kawula kang mapan wonten ing plosok padusunan candraning kawula cilik. Dan ingkang samya. Sambat kecingrangan gejangir Pratina kalamunta wong agung ing Astina agung daning natu marang para kawulane. Turta kawimban para kawula ing Astina darbi paugeran ing ngarsa Sungklada. Ing madya mangun karya tut urandayani. Ing pangangkah tanben kang nindakake Durjana anggayuh marang katentreman tanben kang nindakake Culika anggayuh tumraping karahayon atut runtut sayu rukun ing dinasti sangyaning para kawula Ngastina. Gesang guyub bandul krompol anggayuh marang tata raharjaning nagari. Pinunggal candraning negari titiwanci wong agung miyos keng Datulaya. Den ayam sangyaning para mban ngisara ngampil upacara banyak dalan sawunggaling harda wali-wali badak kendi kencana katemas. Lenggah dampar meger-meger pindha tunggu Jinungkarta yayah Jawata kang ijo wangpak. Awis sangka busana ingkang siniwun ngajengaken marang Warangka dalem Ngastina pepatih Ngastina kan patih awis sing kuning lenggah wonten ing kepatihan Palasa Jenar. Organ pati harus sing mengkaraken marang Mandura Prabu Baladewa kang ing kono pinanggenah pinangka agul-aguling para kadang Kurawa. Kena sinebut namung pengayoming negari Ngastina Prabu Baladewa. Wong agung prisa marang ingkang raka rawuh sigra nggih ngacaran wis kepareng jajar samadyan setinggil. Prabu Baladewa mengkaraken marang Ujeng Ngastina Sang Tapa Begawan Drona Yursi Kumbayana iya sinebat Durna. Mengkaraken marang Raden Kartomarma kang pinanggenah ngatur marang sangganing Radyabala pepet rapet pipit lampit ngene samya marak swan sangganing Radyabala sikap ing dedamel. Ditiwancu nganger sungganing sabda kajating Radya Jumeneng Suragbata rubuh ngurmati marang wijining pangandikan kang sinuwun ibarat kono guru kang kebun pamuk saka manca praja cipta wiringgane kanca maju saksek.
Gusti kekonang surung padang kasoran pacareng kekono dasare mangsa katiga dimohan ngaweni jeneng Solo kateneng karya wigana karya wigana miwah sineng wana sineng ngono reksa kang tinunu